dioyak motor siluman. Durung suwe iki aku mangun bali omah anyar karo saweneh kenya saka Kecamatan Panggang, Kabupaten Gunung Kidul. Kamangka minangka duda, anakku cacah loro isih nunggoni omahku ing Bantul. Kejaba kuwi anggonku nyambut gawe uga ing tlatah Bantul. Dadi aku mrana mrene Bantul Panggang sing adohe udakara 40 km kuwi tak laju saben dina. Mung wae yen awak dong kesel, aku ora bali menyang Panggang, nanging mulih menyang omahku lawas ing Bantul. Sawijining dina, merga awak krasa kesel, aku mutusake arep nginep ing omah Bantul, sinambi ngancani anak-anakku sing yen tak tinggal ning Panggang dikancani paklik-paklike. Bubar maghrib aku agi-agi adus lan pengen layeh-layeh sinambi nonton TV. Dumadaan HP ku muni, sisihanku kondo. Aku dikon munggah utawa mulih menyang Panggang. Aku rasago luwe-luwe kahanan grimis lan wayahe ngancik peteng. Ya wis, nek luwih nggatekake anake. Tulise sisihanku sengol ing WA. Maca gunem sing kaya mangkono iku, aku ngalah. Nadyan awak kurang fit, aku tetep krengkang-krengkang. Bares wae, lagi sepisan iki aku arep ngliwati alas jati tlatah Siluk Panggang ing wanci bengi. Sejatine aku rada miris, nanging kepeksa tak wanek-wanekake tinimbang bojoku sing anyar iki nesu banjur dadi gendro. Pit motor tak tuntun metu saka teras omah sakwise cecawis sing arep digawa. Jam wis nuduhake angka 18.30. Ing jaba mendung peteng lan grimis cilik-cilik durung mendo. Mula aku sisan nganggo mantol. Tas ransel tak cangklek ing ngarep kanggo tutup dodo karben ora ketampek angin. Pit motor lumaku rada banter, ngelingi wancine sansaya bengi. Hatiku gureh nalika pit motor bakal ngambah dalan Siluk Imogiri tumuju Panggang. Dalan munggah kuwi tanpa lampu lan bakal ngliwati alas jati sadurunge tekan Panggang. Bengi iku dalane sepi banget. Maklum, ora wayah malam minggu. Pancen yen wanci malam minggu dalane rada rame. Jalaran akeh wisatawan sing pengen minggon ing pesisir-pesisir tlatah Gunung Kidul. Nambah dalan munggah Nuwungan Imogiri, atiku tatak. Merga isih akeh omah-omah ing sapinggire dalan. Nanging sakwise mlebu tlatah Panggang Kulon lan ngliwati rumah makan Kopi Panggang, atiku wiwit gureh. Bola-bali trataban, kahanane peteng tur sepi. Kawimbuhan grimise saya deres. Pit motor tak suda playune. Sapa ngerti ana pit motor liyane sing bisa kanggo kanca ngliwati alas jati lelimengan tumuju kutha Kecamatan Panggang sing isih adoh.
Kiwa tengene dalan ora ana omah. Kejaba kuwi dalane wiwit munggah mudhun lan kiwa tengen lurung jurang cerum. Aku mengo memburi. Babar pisan ora ana clorote lampu sing bisa kanggo kanca mlaku. Aku megeng napas. Tak wanek-wanekake pit motorku mbandang karben cepet tekan omah. Dalan tumuju Panggang iki bakal ngliwati puntukan gunung kaping pindho. Saengga ancang-ancange kudu banter karben kuat munggah. Wis wola-wali ing dalan sing munggah ndeder iki ana truk lan mobil luar kota sing keplorot. Nalika aku arep ngunggahi puntukan sing sepisanan, saka mburi dumadakan katon clorote lampu sing banget blerengi mata. Merga balik saka spion pit motorku. Suarane pit motor ing mburiku mau uga keprungu seru. Atiku nyicil ayem, merga bakal oleh batur. Nanging rasa ayemku dumadakan ilang, gumanti rasa uwas sumelang. Atiku malih ora jenjem. Pit motor ing mburiku mau kaya-kaya ora sakbaene. Sebab nalikane aku mengo memburi sing katon gegambaran sarwa ireng. Pawongan iku anggone numpak motor karo ngadeg ing sedel lan ngatung-atungake klewang. Kathik blegere pawongan kuwi gedhe dhuwur mawa jubah. Pit motor iku kaya-kaya ngoyak aku. Gas digeber-geber. Nalika kecepatane motorku tak tambah, dheweke moh kalah. Malah kaya-kaya ngincim aku. Ngrumangsani pit motorku ora eno maneh, tak wanek-wanekake aku minggir. Pamrihku karben dheweke nyalip. Mbok menawa anggone ngatung-atungake gegaman lan geber gas merga kepengin nyalip. Tanpa capo, senajan pit motorku wis minggir banget, nanging pit motor sing lampune padhang jinglang iku anggone ngupaya nglancangi pit motorku ora saka tengen, nanging malah saka kiwa. Kamangka sisih kiwaku iku jurang. Ateges pit motor iku mabur ing dhuwur jurang lan ora ngambah lemah. Blaik. Aku dadi sadar yen iki dudu pit motor sakbaene. Aku ndedonga sak bisa-bisaku sinambi mlayokake sak banter-bantere pit motorku. Ing mburiku pit motor nyolowadi iku terus wae ngoyak. Ngepasi dalan munggah puntuk sing kaping pindho, pit motor iku anggone ngoyak sansaya banter. Aku uga luwih banterake pit motorku, amprih ora kesalip. Awakku wel-welan. Senajan ora adoh maneh wis tekan kutha kecamatan Panggang. Ewa semono tetep wae dioyak. Suara knalpot isih keprungu berung-berung. Tekan sak cedhake polsek Panggang, dumadakan sorote lampu sing blerengi iku ilang pet. Pit motor iku uga ilang ngono wae. Knalpote sing mbrebegi kuping uga ora keprungu. Kahanan dadi sepi nyenyet. Sing keprungu mung suarane pit motorku. Keringetku gembrobyos. Nadyan hawane adem. Udan sing sansaya deres ora tak rasakake maneh.
Penginku mung cepet-cepet tekan ngomah. Wah, kuwi kowe untung isih sadar lan kelingan donga. Yen ora mesti wis bablas. Kandhane Mawan, kancaku nalika tak critani lelakonku mau. Kancaku sing asale saka Tepus Gunung Kidul lan saiki manggon ing Bantul iku wis pono babagan tlatah ngendi wae sing wingit klebu dalan saka Siluk tumuju Panggang iku. Kowe kudu ngati-ati. Kanggone wong tuwa sing ngerti sak dalan-dalan tumuju Panggang iki kratone lelembut lan barang delehan sing ngupadi kurban kanggo tumbal. Mangkono welinge Mawan. Welinge Mawan iku saka saweneh wong pinter sing papane ora adoh saka Polsek Panggang. Wong pinter kuwi asring diparani Mawan saben malem Selasa lan Jemuah Kliwon. Cutha.